laju kewala tindak hira hamba bilih mangke Sekar Cepaka Mulya sasilena ninggih temanten kakung wis dumugi sak ngajenging karo Agung kepareng kendel sawetawis hanya regi suwipun saking maisa giner kang katemben mangayun monggo laju kewala lampah hira Sekar Cepaka Mulya sasilena ninggih temanten kakung wis dumugi wahyane mangsa kala panggih temanten kakung miwah temanten putri kula ngaturi dhumateng panjenenganipun Eyang Bujangga Gung nggih panjenenganipun Bapa Kasta kepareng matritesaken hati cara adat panggih ngaturi dhumateng sedaya para tamu sedanipun kula aturi kepareng jumeneng ugi kanthi nyuwun berkahipun saking sholawat srokalan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallu alaihi salam alaika sholawat ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika cantuko mongso riris candrani wis dumugi wahyane mangsa kala panggih temanten kakung miwah temanten putri ingkang mastuti ila-ila ujaring para kina ingkang jinempana ing angin cinandhi ing awiyat saha nulat edi endahing budaya luhung budaya ingkang ateges budidaya ingkang tuwus saking asa ing penggalih tulus hamangka werdi saliring pangesti tumuju mring kautaman mandap saking pasangan Giom perpeki antigo cinakating Bogor mong
minangka wadhahing Sekar Stama. Sakala antiga pinidak ing padha pecah saknalika. Kiya laju hanjengku sarwi sinembah kalbu mring temanten kakung. Saparipurnaning sinembah kalbu sigra hamiji isamaran ingkang raka. Mengko pralampita hangi calisaring Sukerta mugi tulus mulya manggih raharja. Katon kambang-kambang kumambanging Sekar Triwarna ingkang eneng jroning bokor. Yekti menika pralampita lamun winawar tembung manis lumantar kedaling lati dadya pambukaning karya tama kumantil padoning netra tumanem tumtuming nala. Kawas tinggal temanten sarimbit pus jajar sumanding pring luhuring pasangan ingkang linambaran roning pisang raja. Mengko pralampita dadya pasanganira kinudang nudang bangkit mandireng pribadi. Ugi kawas tinggal temanten sarimbit pinaringan tirta wening kang mijil saking kendi pratala. Mengku pralampita mrisa barang pakarti mugi tansah pinayungan weneping manah mewah meneping kalbu satemah tinemu ayom hayem mewah tentrem. Saparipurnaning pangging temanten sigra sinekeban slindur ingkang awerna reta mewah sepa dening Rama Ibu kanthi pangajaping sedya. Mugi temanten sarimbit tansah pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan. Saparipurnaning pangging temanten laju temanten sarimbit kadherekaken wonten ing dalem ageng mangke kepareng nindakaken tanem jeru. Laras moyo kang tejo moyo-moyo. Sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri.
manten anyar cayaning gilar-gilar rinu loa ya loreng bebrayan ya abu ya ya salalala so salalala ande lumut saya patut ngonggahi saniri netra irama ladrang kanthi nyuwun tindinganipun slendra ni kaleksanan kasembatan tan manggih pambengan sakara-kara panggih temanten senajan hanapung sagebiyaring tatit ugi tansah dipun kapratesaken dening panjenenganipun Eyang Bujo Geging panjenenganipun pepundhen kula Bapak Kastogi Ibu Pangrengga busana Queen Wedding organizer kang mijil saking wewengkon Ngrambi Jawi Wetan asma ingkang sampun kawentar tuan sembah niring kapurbo risang mur bengrop sahanane kang kanang sing dasi saweku iwa ka nang maju jengrep samya manunggrahing siswanto sakutra
sing ring delan Alhamdulillahirabbil alamin kalaksanan kasembatan tan manggih pambengan sakara-kara hati cara adat panggih kang piturut satataning adat widi-widana mekaten bebide dalem binekani pangandali para keparang lajengaken lumadhening tata hati cara kanthi hamapakaken rawuhipun kadang pisan sutresna ngaturi dhumateng panjenenganipun pembudhen kula Bapak Sadyun sekalian ingkang garwa monggo Bapak Sadyun sekalian ingkang garwa katuran tindak dhateng ngersanipun panjenenganipun pembudhen kula Bapak Nurkalis kalian Ibu Sunarti kepareng anjawat asta utawi salaman lumengser minta pamit kepareng hangaya jejibahan hamapakaken rawuhipun kadang pisan sutresna monggo ngaturi dhumateng panjenenganipun pepundhen kula Bapak Sadyun sekalian garwa monggo dipun gandeng garwane Bapak nggih pun estu sah menika pun monggo saged dipun gandeng sinambi nyinop nyamat di pelok nggih nola dolaku tomo sing lanang sing putri Jawi dan sawai jembar-jembar yo anjih kepareng anjawat asta lumengser minta pamit kepareng hangayai jejiban hamapakaken rawuhipun kadang pisan sutresna wong ngeksi dondo Bahan Seno Pati iya Kepati Hamar Sudi ayo gotong royong nyambut gawe sudah neho walat nepsu permas mbak yo mampir ber iya pinapsu topo kawas tinggal kadang besan sutresna kisah keparang rawuh dana ampi ing siang ratri kambel ijo becak
aja nanging aja loro kawas tinggal kadang pisan Sutrisno nggih sampun kepareng rawuh kanthi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi kawas tinggal kadang pisan Sutrisno nggih sarwi anjawat asta utawi salaman monggo katuran pinarak lenggah wonten ing palenggan sekawit ingkang sampun kasawampetaken mengaten nggih. Hama kasembatan tan manggih pamungan saya koro-koro hama apakaken rawuhipun kadang pisan Sutrisno kang sampun dipun pangarsani dening panjenenganipun sesepuh kula pebudan kula Bapak Sadion sekalian kang garwa mekaten nggih bebile wonten ing kawal dangan siang puniki gelaring pawiwan prasaja menika dereng jangkep raosipun bebile dereng wonten kumandhanging wahyu ilahi mila hati cara ingkang kepareng tumapak mangayun niki kanthi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun aturaken dening kadang kula kinasih Mas Ali Mugimin mila ngaturi dumateng Mas Ali Mugimin kepareng samapta ing gati sawega ing diri kuwanci tuwin sasana katur sumangga ndin. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Sadaqallahul azim. Mari kita bersama-sama bersalawat sejenak. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya bersama-sama. Salatu salamullah Rasulillah. Salatullah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salat
سلام الله على ياسين حبيب الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagatan manggawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang sampun dipun maosaken dening kadang kula kinasih Mas Ali mugi mugi estu mahadhari berkamriki dipun piyambak lan saged temanten saribit lumebet batang para tamu kakung sumamara putri ingkang sampun sami rawuh ing kawedhangan samriki dening nggih Debat para tamu kakung sumawon putri ingkang satu bagya mulya kula pinakani pangan dalu kepareng nglajengaken lumadini tata hati cara ingkang salajengipun kanthi hati cara sungkeman mewah pangabekten ugi kerobongan mekaten hati cara kerobongan tan kendhat hangenira mring pepadaning Ibu Pertiwi leng-lenging driya mango-mango mangungkung kanduhan rimau leleno tanpa kanit kapur bori sang murba ngerep laksitaning hati cara kerobongan tan kendhat hangenira asung asesan timure mahaneni mulyaning swasana rep hati cara kerobongan kapurwakan sungkem kalbu menapa ta sungkem kalbu sungkemipun Serat Mojo temanten putri mring temanten kakung mangkono wijining pangandikan lamun kawiyos ing lisan Kang Mas kana yen ngaturaken sungkem bektos kula konjo Kang Mas wiwit dinten puniki kula suwita wonten ing ngarsa panjenengan jagat boten wonten kakung ingkang tansah kula tresnani ingkang tansah kula bekteni kejawi namung panjenengan Kang Mas dalem nyuwun pangayoman Kang Mas iya Nimas karepanipun Kakang Nimas baya mirah baya inten sak jagat ora ana papat sak donya ora ana lima ing bumi ya mung sawiji sliramu kang dadi memanek ing netra gantelan ing atiku ya wong ayu dene babakan pangayoman dak kira sliramu ora usah perlu darbe duweni rasa was lan sumelang awit mung Kakang bakal hangayomi jiwa kelawan ragamu ing donya prapting delan ya wong ayu injih kanthi ngaturaken kuing panuwun Kang Mas iya kira-kira wong ayu jajar sumanding kelawan pun Kakang ya wong ayu katur kula dherekaken Kang Mas wonten ing kapoldangan siang puniki Mas Bagus Ardan Irul Fauzi kalian Mas Ayu Ziaratul Aini pindhani raja sedina ratu sadalu senajan mekaten temanten sarimbit tansah enget pring purwaning dumadi duk rikala linairaken wonten ing jagat Padang enget bilih Rama ingkang hangukir jiwa kelawan raganipun wondene ibu ingkang dados paparing yoga brata nalika punang jabang bayi badhe ngersakaken sumungkem pring pepadaning Rama mewah ibu kapurwakan pangklolos dungipun katindakaken dening Serat Mojo temanten putri kanthi kapratisaken dening panjenenganipun Ibu Pangrengga Busana Queen Wedding Organizer asma ingkang sampun kawentar Kang Wijul saking wewengkon Ngrambe Jawi Wetan Bismillahirrahmanirrahim lolos duwungipun kanthi sigra jengkar temanten kakung hanganti ingkang garwa lumarap ngabiyantara wonten ing ngersanipun Rama mewah ibu kapiyarsa lenggah tumungkul hamaru keluyayah konjaming pratala mukanira ngandikanira mangkono wijining pangandikan lamun kawiyos ing lisan Kanjeng Ibu
dalem ngaturaken sungkem bektos kula konco sedaya lepat dalem nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu nggih putraku. Sungkemira marang pun ibu tak tampa ya nggih pangestu kutumuli adi tampan ana ya nggih putraku cah bagus Rama. Dalem ugi ngaturaken sungkem bektos kula Rama sedaya lepat dalem nyuwun pangapunten Rama. Iya ya nggih putriku. Sungkemira marang Rama tak tampa ya nggih kanthi tak suwunake marang ngersaning Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Mugi anggon membangun bebrayan enggal pikantuk estining putra talining tresna duwi putra wis cukup nggih nyara rengganing Rama Yungger putriku. Kanthi ngaturaken gunging panuwun Rama paripurna nggih nyong. Hanggur kepipangkoning ingkang Rama kepareng hanggur kepipangkoning ingkang Ibu. Kanjeng Ibu dalem siyaratil aini ngaturaken sungkem bektos kula lepat dalem nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu nggih putriku. Biyen ki sliramu tak gendong aja nggih tak kendhet tak impet banjur saiki wis diwasa nggih putriku sing rukun karo garwamu ya nggih Rama. Dalem ugi nyuwun tambahing berkah pangestu daya lepat nyuwun pangapunten. Rangkulen Rama kene nggih tak bisiki. Rangkulen Rama nggih putraku cah bagus. Wiwit dina iki Rama titip getihku sak tetes, dagingku sak tempel. Sing wujud ya anakku wedok ya garwamu ya nggih putraku cah bagus. Aja pisan-pisan banding-bandingke anakku wedok siji bondo loro donya apa maneh ing babagan rupa ya nggih putraku cah bagus. Sedika dawuh Rama. Wis-wis nggih kono-kono kakantinan garwamu ya nggih. Suwun marang Rama kelawan ibumu kang mijil saking dawuh paron ya nggih putraku cah bagus. Sedika dawuh Rama. Ponang deres nampi panjungkunganipun saking putra sajiga kepareng sigra jengkar tematen kakung hanganti ingkang garwa. Kepareng nindakaken sumungkem wonten ing ngersanipun Rama Bapak Ibu temanten kakung nggih nindakaken tanpa beda wonten ing ngersanipun Rama Ibu temanten putri. Kanjeng Ibu dalem ngaturaken sungkem bektos kula Kanjeng Ibu sedaya lepat dalem nyuwun pangapunten. Iya ya nggih putriku. Sungkemira marang pun Ibu tak tampa ya nggih adoh tukar padu melingno sabaring kalih ya nggih putriku. Rama dalem nyuwun tambahing berkah pangestu Rama nggih. Kene rangkulan Rama tak bisiki. Rama kelawan Ibu titip pesen nggih. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuamu sak kloron ya nggih. Sing tatak, sing tutuk, sing tetek ya nggih putraku cah bagus. Nggih iki gawan nggih. Kanggo jimat ya nggih kanggo sliramu nggih putraku cah bagus. Paripurna nggih nyon nindakaken sumungkem wonten ngersanipun Rama. Kanjeng Ibu dalem nyuwun pangapunten sedaya lepat dalem nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu nggih putraku. Sungkemira marang Ibu tak tampa ya nggih pangestu kutumuli adi tampanana. Dadi ya imam sing bener-bener imam kanggo rumah tanggamu nggih. Sing tatak, sing tutuk, sing tetek ya nggih, sing rukun karo garwamu. Adono tukar padu melingno sabaring kalih ya nggih putraku cah bagus. Sedika dawuh Kanjeng Ibu wis-wis nggih kono-kono kakantinan garwamu ya nggih ana ing palenggamu nggih putraku cah bagus. Sedika dawuh Kanjeng Ibu. Paripurna nggih nindakaken sumungkem keparang sigra jengkar temanten kakung hanganti ingkang garwa. Paripurna nggih nindakaken sumungkem laju kawangsulaken malih punang duwungipun. Katindakaken dening Serat Mojo temanten putri kanthi kapratisekaken dening pajaripun Ibu Pangrengga Busana. Win wedding organizer kang mijil saking wewengkon Ngrambi Jawi Wetan asma ingkang sampun kawentar. Kepareng lajengaken hati cara krobongan ingkang salajengipun. Dubi ing titi laksana. Sigra jengkar temanten kakung kanthi hangasta tilam lampus.
Wartinipun sinulam suket kalajana wantine isinipun kapur rasa beras ugi kapur rasa kaju kasuntak wonten ing mangkonipun ingkang garwa nenggih Sratmaja temanten putri. Kawas tinggal nggih nyohana pidatan boten wonten ingkang maregel mertandani bilih ing pinjangipun Sratmaja temanten putri badhe dados garwa ingkang geminasti tikebaing pangatos-ngatos. Leripun pikantuk sekedhik saged muradenaken sedaya kabetahanipun langkung-langkung pikantuk kathah saged nyisiaken kinarya rambatan kinarya rerambatan ing gesang tembe wingkingipun kinarya tetabungan wis nyaguna kaya katampi ing mangke laju katitipaken wonten ngersanipun Rama Pepa Ibu. Rama Ibu menika guna kaya saking Kakang Mas kula Kang Mas Ardan Irul Fauzi Rama kelawan Ibu kula titipaken wonten ing ngarsa panjenengan. Rama kelawan Ibu menika guna kaya saking Kakang Mas kula titipaken wonten ing ngarsa panjenengan Rama kelawan Ibu. Iya ya nggih. Tak simpeni ana ing gedhong peteng ya nggih. Apabila sira besok bakal pedhang lawang dewi ya nggih. Putra-putri kesika dawuh Rama kelawan Ibu. Wonten ing kawul dangan siang puniki Mas Bagus Ardan Irul Fauzi kaliyan Mas Ayu Ziaroti Aini pindhani raja sedina ratu sadalu badhe dahar sesarengan dahar andari menawa pindhoripun Sang Narendra Gung. Kang Mas, iya nih Mas. Ing mangke cobi cicipi masakan ini Mas Kang Mas kados pundi raosipun Kang Mas mangke ngandikan marang Nimas Kang Mas. Iya. Raosipun pedes asin menapa manis Kang Mas. Iya nih Mas kene wong ayu. Jangan lupa baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Gantos kakangkung suapin Kang Putri. Jangan lupa baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kang kakung suapin Kang Putri, ing mangke Kang Putri suapin Kang kakung dulang-dulangan suap-suapan. Ing mangke kalajengaken unjukan tirta wening kekudangan winasih Sudarma Peparama Ibu. Mugi temanten sarimbit mugi enggal pikantuk wujuding pratima golek kencana kang bangkit tata jalma utawi putra rengganing Bali Wisma uwahing Palakrama sarta gidadang-kadang saged nuwuhaken kautaman ingkang suci ing tembihipun pantes tinulada mring bebrayaning asos sanes. Bapak
loheng. Monggo ing mangke kalaju gugur gunung saking kadang-kadang Sinoman paripurna nggih ngaturaken senek laju kemawala saged samapta lan satata